ngendikane Kakang Garwaca, bocah. Aku tak takon bisa gini. Takon apa? Kayewangan Eko Pertala. Ya, papan dununge Wa Bentari Pertiwi, ibune Kakang Gomantrasura. Eko Pertala ki mamane nondi? Ana jroning bumi. Ana jroning bumi. Ya. Kakang Gumo ki ora iso ambres bumi. Kakang Gumo yen to bakal sowan ana ngarsaning Siwa Bentari Pertiwi ana ing Eko Pertala kudu mangan udakara 3 dina munggahe petang dina merga Kakang Gumo ora iso ambles Bantala beda lawan kakangmu Antarja. Antarja iso ambles bumi. Ora saged mubur-mubur petang endi-endi dina samangku ora nganti sedina aku bisa ngrisiki lakune Kakang Gumo Nrakasura merga aku iso ambles bumi ngrisiki lakune Kakang Gumo njaluk wujude pamundhut saka calon bojomu cukup manik mustikane bumi. Bagus, makanmu kapan saiki? Kakang Gatot? Iya. Wah. Aku kok orang gagas yen to duweni Kakang iso ambles bumi. Lah iya. Kakang Gumo bakal kewilangan. Ning aja gumendhuk kumalungkuk. Kabeh mau dibudidaya ngancik mangsa pasanga iki. Aja mung nek pengin duwe bojo ayu, aja mung enak kepenak. Ndonga marang kurbaning Gusti Kang Maha Kawasa. Muga-muga lakune Kakang Antarja entuk gawe. Ganti wisaya indriya sasara marupa Karana kana maragana sami rasawan maranaya Pan Cakana wonten wau kami padang mulus dalangku kowe bakal ngabri lawan Jaya Lasmi lelipun kados pundi guys. Dina samangku calon bojoku njaluk cukup manik mustikaning bumi. Mustikaning bumi iki sing duwe ibuku ya kuwi Kanjeng Ibu Bentari Pertiwi. Kanwangan Eko Pertala mriko saiki ya 3 dina lak jangka tekan ngarepe ibune.
Ya, kanca-kanca leh kompak, lah semangat ya Mas Gareng. Iya to. Semangat iki ora mergo apa-apa, mergo bayarane dobel sok tanggal 22. Oh ngono. Iki mau sadurunge awake dhewe metu ana tari-tariane iki mau jenenge apa? Gambyong Mudatama. Wah, Gambyong Mudatama. Ya. Gambyonge akeh-akeh ya, Tru. Heeh. Maneka warna. Enek gambyong PKJT, enek gambyong Mari Kangen, gambyong Payanon dan lain sebagainya. Ya. Ini nyatane kaya ngene iki diterapne ning wayangan kok ya penak. Lah iya. Watone sing ngene iki iso all-round kok. All-round? Heeh. Iso kabeh. Ora mung ketembangan perkara sing klasik, sing modern, ning uga iso nari sesuai dengan alunan kendang. Lah dikendangi ganggu iki ya mega-mega ae. Oh iya. Lah dikendangi anu ya penak ngono jogetane iki luwes, gandes luwes merakake. Ha iya. Ini membuktikan bahwasanya Sinden Dwi Selaras Indonesia ini siap tempur. Oh ngono. Ya. Bisa piye wae iso, bijak model garapan piye wae iso. Oh ngene ya, Bro. Ya. Kula iki PR kanca-kanca iki mau yo ditagih lawan guruku. Pak Eko Mugiono ing wonten ing Cikarang, Jakarta. Sok tanggal 22 lagu apa jenenge Lencir Kuning kudu apa? Oh ngono. Ya. Lah iya ta nek mung dikek PR bangsa lagu-lagu lek kanca-kanca ki kaya ngono ki apa ta gaweane utawa panganane terus. Oh ngono ya. Mas Gareng, apa to isih ngabiyantana sowan. Ana daleme panjenengane Bapak Sugianto Pak RT, uga Bu Yayu ngerancang wonten Mantingan Kabupaten Ngawi. Oh ngono. Sing dituju ya mung awake dhewe terus. Oh ngono. Walaupun ditawani jalan A B C D E F G paribasane wis ora kenggo awake dhewe sing tinuju ana telenging kabu ing kudu bisa dadi asrana menghibur masyarakat dalam rangka pernikahanne dengan Mbak Ayu Nadia so Mas Irfan. Oh ngono ya. Matur sembah nuwun peparingipun rejeki panjenengan Pak Sugianto saha Ibu Yayu. Lumantar panjenengan ingkang sampun paring rejeki yang dipun paringaken dhateng kula sumrambahipun lumintu dhateng para kanca-kanca Dwi Selaras Indonesia. Ya. Sida bayan bar tanggal 22 ya. Ora. Padake dalang tipis sesuk tetep bayaran aja kenggo. Ngono ya. Mangkane nek payahe bayar iki ya bayar. Ngono. Ya. Ora kena duwe wis dilunasi duwe entek sik iki kasane tinggal gelanggang tolong jupuk iki ora kena. Ya. Tolong mlayu. Ya heeh. Boten tanggung jawab. Ya. Demikian Salindro isih lenggah. Terus putuku si legit ya si lenggah. Ya para pandemen-pandemen budaya ya sih akeh sing do parang pinarak lho kae ibu-ibu sing do lenggah. Wis sak mono kae cek do kebak mirsani. Kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 nek lagi goro-goro iki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit isih kebak sing dowungan kula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek kanca-kanca Dwi Selaras Indonesia tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah masih hadir pada malam ini. Seto, kowe aja kegeden sirah. Ngopo? Sebab kowe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara nonton wayang. Delok niken. Kemasane ndelok dapurmu. Iya. Ya. Coba sih. Mau sore mau urung sempat ngetokne sing klasik-klasik, Bro. Oh, ngono. Ya.
Mula cakal mangsa sing mirsani nganti ngaji goro-goro iki para pini sepuh. Mula disuguh pelagon sing berbau klasik. Oh, ngono. Ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Ini kan Salindri no. Apa rumangsamu mikir Salindri iki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh, tidak. Ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan terus. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya kuwi Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Bonang. Wedok ya sing ngendang. Aku marahi dititipi dhuwit. Oh, ngono. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum yang mapan ana ing Den Haag Belanda. Oh, ngono. Orang karo ya iki rong patek isuk terus. Oh iya mergo wektune iki jarake beda antarané kene karo Londo. Oh iya. Ya Nduk Maharani. Kuwi pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen Gen Leren Sawatara. Ya. Ya. Aku njaluk sing klasik sik Nduk Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe